warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Sakmangke as-shaum. Bismillahirrahmanirrahim. As-shaumu utawi iki ku nerangake bab poso. Utawi shaum lughatan ing dalem lughah iku al-imsaku ngeker nahan. Wa syar'an lan utawi poso ing dalem arah makna syarak iku imsakun ngeker padha tapi anil muftirat. Nah iku mang imsak secara mutlak, menahan diri, menahan lesan, menahan tangan. Niki menahan diri anil muftirati saking pira-pira perkara kang batalake poso ala wajhin makhsusin ing atase wajah kang khusus, ing atase cara sing khusus. Syurutu wujubis shaumi utawi pira-pira syarat wajibe poso iku khamsatun ana 5. Syarat wajib. Ana syarat sah nanti. Al-islamu, nek gak Islam gak wajib. Wat taklifu, mukallaf, akil balik, ya. Mukallaf iku akil balik. Nek gak berakal ya gak wajib, wong gendeng arek cilik durung balik ya gak wajib. Wal itaqatu. Jadi syurutu wujubis shaumi khamsatun al-islamu wat taklifu wal itaqatu. Lan itaqah mampu. Nek gak mampu iku misale wong sing tuwa. Sehat sakjane, tapi wonge wis umure sepuh nemen. Sehingga otomatis fisiknya itu lemah. Seumuran itu memang fisiknya lemah. Wasihatu lan sehat. Lah iki lawane sakit. Nek itaqah iku lawane ndak mampu karena usia biasane. Bahasa iku karena usia. Wal iqamatu lan iqamah mukim. Artinya kalau musafir ndak wajib. Puasa boleh, tidak puasa juga boleh. Arkanus shaumi utawi iki ku nerangake pira-pira rukune poso. Arkanus shaumi iku salah satun ana 3. Iku salah satun ana 3. An-niyatu nyatane niat. Niate kudu nginep nek atik poso wajib. Nek poso sunah enggak. Niat siang hari boleh asalkan dari subuh durung kelebonan apa-apa. Watarkul muftirati lan ninggal perkara kang batalake poso. Mulai subuh sampai maghrib itu ndak boleh ada melakukan perkara yang membatalkan puasa. Makan, minum, jima iku. Iki komponene poso, komponene poso. Rukun iku komponennya. Wasoimu, mulane ana wasoim. Kudu ana wong sing poso. Lah nek gak ana wong sing poso ya duduk poso jenenge. Sing poso sapa? Sing niat sapa? Ya. Syurutu sihatis shaum. Tawi iki iku nerangake pira-pira syarat sae poso. Utawi syurutu sihatis shaum iku arbaatun ana 4. Al-islamu nyatane Islam iki syarat sah. Artinya kalau tidak Islam di samping gak wajib umpama nekat poso tetep gak sah, ya. Jadi iku maksude ngoten.
gak wajib, tapi dheweke nekat poso, gak sah. Nek musafir mang gak wajib, nek nekat poso sah. Nah, ngono bandingane ngono ya. Wal aklu lan duweni akal, gak sah. Nek gak duwe akal. Ono wong gendeng nekat poso, ya tetep diarani gak sah. Maksudnya gak kena digawe jaminan. Aku ben pas gendeng 3 tahun iku poso terus. Berarti saiki wis waras aku wis gak usah poso. Ya gak ngono, poso sing biyen iku gak sah. Wan naqau utawa diitung kodok. Aku ben waktu sik waras tau gak poso. Wingi aku nyaure pas gendeng. Lah ya gak sah, nyaure pas gendeng. Wan naqau lan naqok bersih suci minal haidi saking haid. Wan nifasi lan saking nifas. Selama masih haid, masih nifas, belum berhenti, ndak boleh puasa. Nek berhenti wis boleh puasa walaupun belum mandi ya. Padha karo junub iki lho, nggih. Hubungan suami istri malam durung mandi, subuhne wis poso. Mandi junubnya pagi. Ya sah. Beda nek hubungan suami istri. Harus mandi dulu, ndak cukup hanya suci. Wis gak metu getih. Ya mandi baru boleh hubungan suami istri. Tapi nek koyok poso gak apa-apa. Karena ndak terkait langsung, beda karo salat gak oleh. Durung mandi salat, walaupun wis gak metu getene, ya gak boleh. Karena ada kewajiban suci nek salat. Nek poso kan ndak. Ya, rukun poso iku mang apa harus suci dari hadas besar kan ndak. Nggih. Sing penting wis gak ono haite, gak ono nifase. Ndak ada darah yang keluar meskipun belum mandi. Tapi nek ono getene yo batal posoe. Walaupun kurang 2 menit maghrib. Kurang 2 menit maghrib metu darah haite, ya batal, besok termasuk hari yang harus dikodok. Wal ilmu lan weruh ngaweruhi bikaunil wakti kelawan anane waktu iku qabilan nampa lisaumi marang poso. Sunanus saumi. Tawi iki ku nerangake pira-pira sunahe poso. Utawi sunanus saum iku kasiratun. Minha iku setengah saking kasirah. Takjilul fitri utawi nggigih buka. Nggigih iku mensegerakan. Nggigih piye nek maknane nggigih? Mensegerakan untuk berbuka. Berbuka iku ya pokok batalno poso, mbu ngombe. Bukan berbuka dalam makna kita, nek awak dhewe ngarani buka iku sak piring. Nek sekedar mangan kurma iku gak buka. Nggih. Dadi ono takjil ono buka bolehne. Padahal maknane takjil iku bersegera membatalkan puasa. Duduk takjil iku makanan ringan. Nek nduk kene kan istilah takjil itu makanan ringan. Menyediakan takjil gratis. Sakjane kan aneh iku nek dimaknani. Menyediakan bersegera gratis. Takjil kan maknane bersegera. Tapi nek nduk kene kan bahasa takjil iku makanan ringan. Ya kan? Makanan pembuka sebelum buka temenanan. Kene kan ngono takjil niku ya. Menyediakan takjil gratis. Jadi memang bahasa takjil iku banyu sak gelas, kurma 3 biji iku takjil. Padahal sing dimaksud takjil itu sing penting poso iki batal sik iku lho jenenge mensegerakan batal puasa. Mulane bahasa takjilul fitri. Fitri iku batal posoe. Mensegerakan batal poso. Bahkan cara sahabat Ibnu Umar iku pernah batal poso iku gak lewat mangan, gak lewat minum, lewat hubungan suami istri. Jadi Allahu Akbar langsung jima. Jadi posoe cek batal malah gawe jima Ibnu Umar. Yo gak selalu tapi tahu ngono. Dadi dheweke cek ngamalno ngono lho nggih. Batalno poso gawe mangan tahu, batalno poso gawe ngombe tahu lah, batalno poso gawe jima ya cek tahu. Kan termasuk sing batalno poso juga iku. Nah ngono. Sampeyan meneh nek di bojo ya arang-arang ngono batalno poso. Cek tahu kan, sampeyan batalno poso lewat mangan, ngombe.
Batalno poso lewat jimat durung tau wae iku kudune tau wong iku termasuk perkara sing batalno poso. Cek paham nek iku pancen batalno poso. Wa ta'khirus sahuri lan ngakhirno sahur. Iki agama iku cek ringan. Nek mensegerakan buka iku berarti posoe gak suwe-suwe. Nek mengakhirkan sahur ya posoe cek gak suwe-suwe. Nek sahure mari isak sahur, mari ngono gak mangan sampai subuh kan perutnya kosong terlalu lama. Tapi nek engko ae sahure mepet-mepet subuh. Sing penting durung imsak nggih. 10 menit sadurunge subuh wis mandeg. Mulane nek radio Yasmara iku imsak kurang 5 menit. Iku supaya ketika imsak itu betul-betul berhenti. Soale adzan subuh iku kadang gak pas karo waktu fajar yang sebenarnya. Kan poso iki mulai terbit fajar. Lah apakah adzan subuh iku padha karo fajar? Apakah hitungan jadwal salat iku persis karo muncul tidaknya fajar? Jadi butuh ono ikhtiyat kan. Waalaikumsalam. Butuh ono kehati-hatian. Lah iku mulane dikai 10 menit. Yang 5 menit itu ikhtiyat kehati-hatian untuk waktu malam. Yang 5 menit kedua itu untuk subuh, miliknya subuh. Umpama kepeksa sik mangan, iku 5 menit pertama. Ojo coba-coba 5 menit terakhir iku sik diterus-terusno. Nek nduk Mesir imsake malah 20 menit. Indonesia iki sik sopan sian. 10 menit iki gak nemen-nemen. Mesir iku 20 menit. Waktunya imsak iku 20 menit subuhne sian. Nggih. Sampe nek nemu jadwal puasa salat Mesir sampean browsing. Iku lak nemu ngono. Imsak karo subuh iku selisihne 20 menit. Nggih. Sampean browsing jadwalul imsak fi Misra ngoten misale. Sunanus saum iku takhirus sahur. Jadi agama iki apian. Hebat iku duduk kok sing suwe-suwean poso ya. Apa kesusu buka ae. Aku nek buka isak. Duduk tambah hebat, tambah elek ngono iku. Sing sunah malah segera. Nggih. Aku sahure maghrib iku langsung buka sekaligus sahur. Wah, wis mari ngono gak mangan. Ya gak apa-apa tapi gak apik tambahan nggih. Boleh sing haram iku kan gak buka diterusno sampai poso hari berikutnya. Jadi semalaman mulai maghrib sampai isya sampai subuh itu juga ndak diisi apa-apa. Iku jenenge wisol. Posone disambung iku kaya ngono iku. Yo gak buka, yo gak sahur, menene diterusno poso maneh. Nah iku haram, gak sekedar boleh, gak sekedar sunah. Haram malan agama gak ngono. Gusti Allah iku la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Wal iftaru lan buka alat tamri ing atase kurma. Nggih Kanjeng Nabi ku nek buka gawe kurma. Ya ringan soalnya nggih. Manis ringan. Lah sunah iki polahe tau dilakoni Kanjeng Nabi ngoten. Enten sing mengambil maknanya, ya boleh-boleh saja. Oh kurma iku manis, berarti sunahe buka iku gawe manis-manis. Ya, kolok ngono iku kan ngombene manis-manis, teh manis ngono. Ada yang mengambil makna itu. Ya boleh-boleh saja wong. Pemaknaan itu sah-sah saja asalkan bukan yang menyimpang, yang betul-betul sesat. Nggih. Wong sekedar sunah kok nggih. Maksudnya dengan makna ini, dengan makna itu. Tapi nek kurma jelas sunah. Apakah selain kurma yang manis-manis itu juga termasuk sunnah? Lah sebagian oh iya, sebagian ndak. Wa iksarul Qur'ani lan ngakeh-ngakehno maca Qur'an. Pas poso niku nggih. Mboten bengine, nek bengine wis karuan siji. Maning iki kan sunanus saum. Saum kan gak bahas bengi. Atau terkait dengan puasa. Ya iso, saum diartikan sahrus saum ya iso, sunanu syahri saum ya iso. Dadi puasa iku menyimpan mudhof syahrus saum, berarti Ramadan sing dimaksud.
Ya bengi barang sunah maca Quran. Wong gak Ramadan ya sunah maca Quran iku. Was shadaqatu lan sedekah lho ya. Bahas Ramadan iki. Judule Sunanus Shaum tapi sing dimaksud Syahrus Shaum, yaitu Syahrul Ramadan alladzi unzila iku. Sedekah di dalam bulan Ramadan, bulan puasa. Makruhatus shaumi. Utawi pira-pira kemakruhane poso iku kasiratun uwakeh. Minha iku setengah saking kasirah. Al mubalaghatu utawi banget-bangetake. Makruh tambah. Nek liyane poso sunah. Nek pas poso makruh. Fil madmadoti gak batal ya. Kecuali sengaja ngelebokno. Fil madmadoti ing dalem berkumur. Karo ndangak. Wlek. Nah, iku ya jarak. Nek keleleken temenanan wis gak dimakfu karena jarak iku mang sembrono iku sing gare gak dimakfu. Mulane nek terpaksa kepingin berkumur ya titik ae karo ndingkluk. Supaya ndak ada kemungkinan tertelan. Wis ikhtiyat hati-hati kumure karo ndingkluk. Lah ngono aja poso-poso kumure karo ndangak. Ya iku golek perkara. Nggih, sengaja pancene. Cek mlebu sapa ro mlebu titik-titik kan lumayan. Nah, jan berharap. Lah nek iki bahaya iki nggih asline. Wal istimsaku. Nah, iki wal istimsaku iki bal bahasa ba'dhum al khurmata. Soale nek nyedot iku wis jelas dilebokno. Berkumur kan gak dilebokno, sekedar di mulut. Tapi nek nyedot iku ya apa? Untuk supaya gak masuk ke dalam perut lewat lubang hidung ya apa? Gak mungkin. Mulane condong sebagian ulama mengatakan haram. Kecuali nek mboten disedot, misalnya ngenten tangan ditelesi terus dilebokno nang ngone hidung ya. Tapi nek disedot iku ya srut ya mlebu. Padha karo wong ngombe ngombe gawe sedotan ngoten niku. Ya mlebu. Lah iki banyu disedot, ya mlebu, ya batal. Nggih, sengaja ya, soalnya nyedote sengaja. Mulane nek kepingin sunah iku wis kemuthuk ae. Istinsak itu jangan. Jangan istinsak itu. Nek kepingin istinsak ya iku mang jentikane ditelesi terus dilebokno kaya wong upil-upil ngoten niku ngresiki ya. Kalau sekedar basah kan gak sampai melebu. Tapi nek air disedot yo jelas melebu. Wadzaukut ta'ami lan ngincipi panganan makruh. Ngincipi kan nduk ilat. Nek ngincipi karo dilek ya batal. Dadi ngincipi ku cuma nduk ilat tok. Asin apa enggak? Mari ngono berkumur dilepe maneh. Nek ana rasane dilepe. Wal khijamatu lan cantuk bekam pas poso bekam. Makruh, gak batal tapi ngetokno gede. Nggih. Sebagian madzhab batal. Wa madghu nakhwil ilki. Wa madghu nakhwil ilki lan ngunyah sepadane ilki ku permen. Dadi ngemut permen. Kata elek kok. Ya pancen nek gak dilek gak batal. Tapi sekali kelelek rasane mlebu ya batal. Dadi hukume koyok ngincipi panganan mang, ngemut permen niku lho. Permene dimut. Ya wis rawan lah iku. Mulane makro iku kan nyerempet-nyerempet iku ya. Nyerempet-nyerempet kabeh iku berkumur, menghisap air hidung, ngincipi panganan, berbekam iku kan di mirip-miripno koyok muntah sengaja iku. Bekam kan pasti sengaja. Lah mengeluarkan darah dari tubuh keluar iku kan koyok wong muntah dengan sengaja. Ngetokno teko jero nang jaba. Nggih. Nek muta madzhab Syafi'i milih batal, tapi nek hijama ndak. Mubtilatus shaumi. Tawi iki ku nerangake pira-pira perkara kang batalake poso. Mubtilatus shaumi iku ahada asyara 11.
Satu dukhulu ainin. Manjinge suwiji-wiji. Apa saja itu, ndak harus makanan gitu. Coro kerikil dilek ya batal. Ilama maring barang, ilama tumeka maring barang, maksudnya perut. Yusamma kang diarani apa ma jaufan ing jero. Jauf nggih, lambung. Jauf iku tengah kan. Ajwaf iku kan tengah, ajwaf wawi iku tengah. Dadi jauf iku tengah, maksudnya perut. Sing melbu lewat saluran yang akan sampai kepada perut. Saluran mulut, saluran hidung, bahkan saluran mata iki. Ono sing ngarani lubang 9 kan sing kereng iki. Ono sing ngarani lubang 5. 1, 2, 3, 4, 5. Telinga enggak, kubul dubur enggak. Ono sing ngelebokno telinga 2 tambah loro 7, kubul dubur 9 bolene. Ono sing mek loro tok, mulut karo hidung tok. Diarani ngelebokno niku lho. Ya sing paling hati-hati 9. Enggak 5. Minimal loro iku mulut karo hidung. Hidung iso kesenggerak mlebu temenanan. Sehingga pas loro netesno obat mata ngonten niku khilaf bolene. Nek melok loro mang ya mata iki gak batal. Polahe gak lumrah kan. Wong ngombe lewat meripat ya gak lumrah. Tapi ya bener-bener krasa ya sampe nek netesi obat mata iku suwe-suwe kadang krasa ya gak kadang mesti krasa ana pahite nduk gorokan iku. Obate mata iku krasa pahit. Berapa menit ngono krasa. Teko mriki suwe-suwe nyambung nduk gorokan kene ono. Artinya masih ada salurannya. Ambo nek kuping niku nek mata mbuktekno mata iku. Nek kuping iku apa krasa waktu netesno nang kuping. Nek kelebonan banyu niku durung tau krasa kula nek kuping. Nek meripat krasa. Tapi kan gak kudu ngenteni krasa. Nek pancen niku pembuktiannya ada saluran yang bisa masuk ke perut, ya betul. Sing ngarani 9 iku lho betul. Mim manfadhin maftuhin, nah iku kan. Saking nggon tembus ya lubang maksudnya nggon tembus itu. Nggon tembus maftuhin kan kang kebuka. Sehingga sing liwat pori-pori iku gak dihitung. Sampeyan poso kumkum. Ya, kan seger. Poso-poso kumkum ayo gak ngerasa ngelak, masih gak ngombe lho nggih. Karena akan lewat pori-pori itu ke dalam. Jadi posisine nduk jero tubuh iku gak sampai dehidrasi. Koyok wong ngombe lah. Tapi lewat pori-pori. Ngono iku gak dihitung batal. Sehingga orang mandi ndak batal wudu. Wong kumkum gak batal wudu. Karena bukan manfaat sing maftuh. Wal qai'u lah iki kan. Wal qai'u lan muta-muta sengaja maksudnya nggih. Sengaja muntah sing dimaksud koi iki gak sekedar muntah tok tapi sengaja aetolabu kan. Panjen kepingin muntah. Wal jima ulan jima wa khurujul mani lan metune mani tapi bimubasyaratin kelawan mubasyarah ditandangi. Mboten mimpi. Diumek-umek panjene, nggih. Diumek-umek ya metu manine. Batal. Bisahwatin lho kan. Bisahwatin niku ya bimubasyaratin niku mesti syahwat.
Ma'al amdi sartane sengaja. Gak sengaja ya turu iku nek gak sengaja. Wal ikhtiyari lan pemilih dhewe. Nek gak pemilih dhewe iku misale nggih, misale dheweke dicancang. Mari ngono wah ana sing ngocok ngonten niku ya. Dheweke dicancang terus ana sing ngocok. Akhirnya sampai metu sperma. Lah iku gak batal karena bukan ikhtiar. Istilahnya dipaksa, darurat, ittiror utawa ikroh ya dipaksa. Walaupun ya mubasyarah tapi bukan dirinya yang mubasyarah. Bukan dirinya yang mengerjakan. Dia diikat terus dipaksa manine ditokno. Lah ngono iku napa? Mboten batal. Sing batal nek ikhtiar. Wal ilmi lan weruh bitahrimi kelawan keharaman fil kulli ing dalam sekabehane sing batalno iki. Dia tahu kecuali kalau dia ndak tahu. Misalnya baru masuk Islam. Baru masuk Islam, dikira sing batalno poso iku mangan tok, nek ngombe gak apa-apa misale. Ya dimakfu. Lho asli aku gak ero, aku sik tas Islam mang isuk e. Nggih. Sadurunge subuh mang aku, terus langsung tak terusno poso. Nah ya gak apa-apa. Karena ndak tahu. Tapi nek Islam kecilik mosok gak ngerti, gak mungkin. Non muslim ae akeh sing ngerti kok, ya. Sing batalno posoe wong Islam iku apa ae. Karena di agama yang lain pun ada batal puasa juga, ada puasa juga. Okay. Wal jununu lan edan gendeng walau lahdotan. Nek gila iku gak perlu ngentekno seharian. Nek gila iku walaupun diluk tapi ya lumrahe gendeng iku gak diluk nggih. Seringe gendeng iku malah gak waras-waras. Umpama ana gendeng diluk. Nggih. Lah, apakah kesurupan itu termasuk gendeng? Nggih. Ya iku nek cara kula termasuk gendeng wong kesurupan iku. Nggih. Karena memang betul-betul hilang akal. Wis gak sadar. Walau lahdotan, senajan sak kedip, sak lahdo. Sediluk lah. Was sukru nggih. Biasane ya gak was sukru. Iya kene ya sukru. Nggih. Sin cilik ya mendem. Mabuk, hilang akal kan termasuk. Tapi ono syarate tambahan. Wal ighma'u lan ayan epilepsi atau pingsan. Pingsan itu termasuk ighma. Beda karo kesurupan, pingsan iku nggih. Nek kesurupan iku kan kaya wong gendeng, ngomong-ngomong dhewe nglantur ngomong macam-macam. Nek wong pingsan meneng turu wis semaput. Inta ada tapi. Jadi mendem karo pingsan iki batal inta ada. Iki maksudnya ono catatane. Lamun jarak sapa wong sengaja bihima kelawan sukru ighma iki. Lah nek ngono walau lahdotan. Nggih. Walau lahdotan. Misale apa misale nek ngombe bir nguntal sabu-sabu kan karuan. Ngelebokno sesuatu itu wis batal walaupun durung mendem. Ngelebokno tok wis langsung batal. Misale iki mendem gawe menghirup lem. Ya lah ono arek anak-anak jalanan iku gak duwe dhuwit mendeme karo nyedot aroma lem iku. Lem duduk lem Alteco lem lem fog ngoten niku lho nggih. Iku dibuka titik terus disedot suwe-suwe iso hilang akale iku. Lah ngono iku batal. Walaupun sakjane menghirup iku kan gak batal. Sampeyan poso-poso mambu masakane wong sumedep kan mosok batal kan enggak. Menghirup itu kan tidak membatalkan puasa. Nggih.
Udara soalnya sing dihirup, nek sing dihirup air mau batal. Udara itu wah ambekan niku ya boleh batal nggih. Udara itu membawa aroma. Meskipun membawa aroma ndak batal. Nek sengaja walaupun sebentar mendeme iku ya batal. Utawa semaput, bathuke dibenduk-bendukno, aku cek semaput. Enak engko cek gak krasa luwe. Nah, tambah batal walaupun dilu, gak usah suwe dilu ae. Au amma jami'an nahari. Utawa nggih. Nah, iki ngene keterangane iki. Utawa gak sengaja, ngono nggih. Au amma jami'un nahari iku kurang lengkap sakjane. Nggih. Utawa ora sengaja tapi amma iku nyumrambah umum iku lho. Dadi sadurunge iku aulam yata'adda bihima walakin amma jami'an nahari. Wonten. Pingsan tidak disengaja. Mabuk, misalnya mabuk, ya apa mabuk gak sengaja. Keracunan misalnya, menghirup tapi tanpa sengaja. Terus mulai isuk sampai sore. Batal walaupun gak sengaja. Jadi au amma jami'an nahari ini atau tidak sengaja dengan pingsan dan mabuk tadi, tapi meskipun tidak sengaja, pingsan atau mabuknya itu seharian penuh. Amma jami'an nahari itu seharian penuh. Ya batal. Beda karo turu. Nek turu iku gak batal. Sampeyan turu ket isuk tangi-tangi asar misalnya. Sampai dhuwure kodok misalnya. Iku gak batal. Malah naumus shaimi ibadah malah enggak. Cuma ya nek sengaja ninggalno salat ya gak ibadah ya. Tak turu ae cek nah sengaja wis ngerti durung salat zuhur turu maneh. Wis nglelir lho nggih. Kecuali turu durung zuhur tangi ba'da zuhur, tangi wis asar. Lah iku gak dosa. Nek di antara zuhur asar iku ana tangine terus diturukno maneh, lah iku dosa. Kecuali salat terus turu maneh. Engko asar salat turu maneh. Nggih. Iku santrine Mbah Surip. Nggih. Wariddatu lan riddah murtad. Batal. Walaupun syahadat maneh. Isuk-isuk murtad terus awane syahadat durung mangan durung ngombe. Wis posone batal. Meneh termasuk sing dikodok. Kan murtad iku wajib kodok. Segala kewajiban agama yang terjadi di masa murtad, baik sholat atau puasa Ramadan wajib dikodok. Murtad 3 tahun, ya kodok Ramadan 3 bulan. Ramadan ping 3 kan berarti. Plus sholat 3 tahun itu. 5 kali 3 tahun itu, 5 waktu sholat. Tapi ngono iku gawe wong sing durung murtad. Nek ngomong nerangno ngono iku nduk ngarepe wong sing durung murtad. Nek wong wis murtad aja diceritani. Sampeyan murtad yo, sampeyan meneh nek atik mlebu Islam kudu kodok. Tambah gak mlebu Islam maneh kok. Nggih. Nek iso ya dikon mlebu Islam, aja malah diweden-wedeni. Sampeyan iki murtad kan. Meneh nek mlebu Islam, poso sampeyan niku sing sampeyan tinggalno 10 tahun murtad iki wajib dikodok. Wah nek ngono gak usah balik Islam maneh. Tambah ngonten tambah niku salah sasaran ngomongnya.
Ngomongin nangone wong sing Islam supaya gak murtad. Lah nek wis kadung murtad aja diomongi iku. Nggih. Diomongi mati husnul khotimah, gak kepingin mati husnul khotimah. Ngono, wis aja diweden-wedeni kodok. Malah gak gelem balik iku. Dadi barang bener iku nek gak pas, nek gak tepat iku ya gak wayahe, dadi gak bener nggih. Wal haidu lan haid batal. Tengah hari datang darah haid. Atau tadi lho, kurang 2 menit maghrib haidnya teko. Ya batal. Kuwetun kan. Ya Allah, kurang 2 menit rek. Haidnya metu batal termasuk sing dikodok. Nggih. Nah, iku mulane ummuka ping 3 iku ya pola ibu iku akeh. Nggih. Akeh daripada bapak iku luwih akeh ibu. Bebannya iku akeh ibu. Walaupun jarine laki-laki itu yang lebih kuat, tapi kenyataannya beban ibu itu lebih berat daripada suami itu. Iku Allah. Jadi sing kuat fisike. Iku laki-laki. Tapi kuat mentale, kuat iku perempuan. Ya bahkan juga fisik aslinya. Bahkan juga fisiknya. Ketahanan, bukan kekuatan fisik, tapi ketahanan fisiknya itu lebih kuat perempuan. Isok nahan sakit waktu melahirkan, itu cuma perempuan. Padahal sakitnya luar biasa. Terus menahan beban kandungan hamil itu 9 bulan, gak main-main kan. Sampeyan nggawa tas abot ngono ae wis diluk-diluk didekek. Lah ibu hamil iku gak iso didekek 9 wulan. Dan kuat. Biasanya kita kalau membawa beban berat itu ditaruh di punggung. Kuli-kuli panggul itu nek nggawa abot punggung. Lah ibu ini malah dekek weteng, padahal weteng ndak ada tulang, perut ndak ada tulang, tapi malah beban berat ditaruh. Kok gak hamil nduk punggung kan enak, maksudnya kan kuat, ono tulangnya ya. Nduk perut gak ono tulangnya, artinya bebannya lebih berat kan. Penyangga apa? Nggak ada. Beban berat ndak ada tulang penyangga. Nggih luwe loro, abot loro. Nggih. Koyok tahu hamil lah ini. Wan nifasu lan nifas sama dengan haid. Misale mari melahirkannya durung poso. Mari ngono dikira mampet. Wis mampet wis gak nifas. Belum 15 hari, syaratnya kan durung 15 hari suci. Jadi teko mampete nifas pertama dengan keluar darah lagi itu belum 15, berarti darah keluar lagi itu selama masih dalam 60 hari maksimal nifas itu berarti itu termasuk masih darah nifas. Kecuali nek sudah ada jeda 15 hari maka darah kedua itu bukan nifas, namanya haid. Jadi jarak antara nifas dengan haid itu ada jeda suci 15 hari. Kalau ndak ada 15 berarti itu terusannya nifasian. Karena nifas itu maksimal 60 hari, umumnya 40 hari. Paling sedikit yang penting ono darai walaupun setetes itu diarani nifas juga setelah melahirkan. Wal wiladatu lan manak ngelahirno, meskipun ndak ada darah nifas. Misalnya hamil besar saya tetap nekat poso karena merasa tubuhnya kuat, bayinya sehat. Dadak ba'da asar ngelahirno ya batal. Termasuk yang dikodok maksudnya. Nek batal kan berarti dikodok besok. Umpama gak poso ya boleh, tapi ya padha tetep kodoke kan. Nah, dhek nekat poso, ya gak apa-apa. Ternyata lahiran batal. Al-i'tikafu utawi iki ku nerangake i'tikaf. Al-i'tikafu utawi i'tikaf lughatan ing dalam arah lugha iku al-lubsu meneng. Menetapi suatu tempat. Ai mulazamatu syai'. Netepi sesuatu secara bahasa iku jenenge i'tikaf.
Wa syar'an lan utawi iktikaf ing dalam syariat iku al-lubsu meneng fil masjidi ing dalam masjid min syakhsin mahsusin saking awak-awakan khusus min syakhsin mahsusin saking wong syakhsin iku seseorang yang tertentu ya wong Islam maksudnya wong Islam sing wis tamyiz sing berakal terus suci dari hadas termasuk hadas kecil hadas besar nek batal wudu yo gak diarani iktikaf. Iktikaf itu harus dalam keadaan punya wudu dan biniatin dengan niat nggih. Arkanul iktikafi utawi iki iku nerangake pira-pira rukune iktikaf. Utawi arkanul iktikaf iku arbaatun ana papat. Muktakifun nyatane wong nggih wong sing iktikaf orangnya. Nek gak ono wonge ya apa diarani iktikaf. Masjidnya iktikaf terus. Yo masjid gak duduk wong yo gak iso masjid iktikaf terus. Sajadaku lho wis iktikaf nduk masjid. Nah, sajadah dihitung iktikaf. Pahalaku mengalir soalnya pahala sajadahku iktikaf. Lah kecuali dhek sedekah sajadah. Iso oleh pahala tapi duduk istilah iktikaf. Wa mu'takafun fihi. Wa mu'takafun fihi lan masjid kang digawe iktikaf fihi ing dalam masjid. Masjid iku yo semua tempat iki nek kula milih nggih melok pendapat niki nek kula. Semua tempat yang khusus untuk sholat dan diwakafkan. Meskipun iku atas nama musola. Jenenge tok ae musola. Pokok iku wis diwakafno dan tempat itu khusus untuk sholat, yaiku masjid. Musola karo masjid apa bedane? Musola secara bahasa maknanya apa? Tempat sholat. Masjid secara bahasa artinya tempat sujud, ya kan? Masjidun kan sajadah maksudnya tempat sujud kan ya tempat sholat juga. Wong sujud itu bagian dari sholat. Dan sama-sama wakaf. Malah masjid sing gak wakaf iku ndak bisa disebut sebagai tempat untuk iktikaf. Misalnya masjid sing nduk ngene perusahaan-perusahaan iku. Kan gak diwakafno niku. Nduk jero pabrik iku kan ono masjide, kadang ditulis masjid apa. Tapi apakah itu diwakafkan oleh pihak pabrik? Kan ndak hanya disediakan saja. Nek pabrike didol sama masjide bisa didol iku. Nggih. Masjid sing nduk ngene nduk pasar iku lantai niku nang Tanah Abang niku sampe nek nduk pasar Tanah Abang Jakarta. Lantai paling atas iku. Niku ono masjide. Jenenge yo masjid. Tapi kan itu bukan wakaf. Nah, jadi disebut masjid itu ketika dua komponen itu. Apa sekedar nama masjid cukup? Lah engko nek ngono kamarku tak tulis masjid ae. Sehingga aku iso iktikaf nduk kamar. Gak perlu nang ndi. Loh, kamar iki tak dadekno masjid. Nek muni tak dadekno masjid berarti statusnya wakaf. Nek muni tak dadekno masjid berarti statusnya padha karo berarti wis diwakafno. Asline ngono, tapi prakteke tetep gak didadekno wakaf. Ya iku mang masjid sing nduk ngene pabrik-pabrik, perusahaan, sekolah barang ya. Apakah diwakafkan iku? Enggak, ya weke lembaga itu nek lembagae didol misalnya sekolah niku bangkrut didol bisa masjid-masjidnya didol pisan. Karena memang bukan wakaf yang seperti masjid-masjid atau musola umumnya itu. Ada yang membedakan, yo enggak jenenge beda musola. Berarti yo gak iso kayak masjid. Gak podo karo yo ndak apa-apa. Ono sing ngonten niku ono. Yo ono enake ono gak enake. Nek sing melok kula mang enake yo kena gak iktikaf.
Jadi wis Ramadan iktikaf nduk musala ngoten mawon. Wong iku asalkan tadi itu khusus. Tapi gak enake niku wau. Gak enake iku nek ibu-ibu haid ya ono pengajian kan haram junub haid nifas berdiam diri di dalam masjid. Iku gak enake nduk kono. Ono maning sing golek enake tok. Dari dua pendapat iku dheweke golek enake tok. Nek pas iktikaf dipadakno hukume musala koyok masjid. Tapi nek pas haid gak dipadakno hukume padha karo masjid. Ya musala seje karo masjid. Dadi gak apa-apa lah. Dadi kadang melok kono melok kene. Ngono iku ya oleh ngono iku nggih. Nang fikih iku misale serambi masjid. Serambi masjid iku kadang melok masjid, kadang melok duduk masjid. Terkait dengan sholat tahiyatul masjid, serambi masjid iku dihukumi koyok masjid. Sehingga sholat tahiyatul masjid di serambi masjid itu sah sebagai tahiyatul masjid. Tapi untuk orang yang junub, orang yang haid di serambi masjid itu juga boleh. Karena serambi masjid bukan masjid. Serambi karo masjid. Jadi dewe-dewe. Serambi masjid. Sing masjid iki serambi masjid. Oke. Iki serambi masjid. Jadi dheweke nganggep beda padha karo tanggoe masjid, serambi masjid, pagere masjid. Ngono kan. Jadi di padha karo omahe masjid, ngene lho. Dadi serambi masjid iku dipadakno iki omahe masjid. Terus sampean iktikaf nduk omahe masjid iku. Kan omahe masjid karo masjid kan beda. Lah sama ada yang menganggap beda serambi masjid karo masjid iku beda. Berarti oleh wong junub. Tapi ada yang wong ilsaq kok gandeng kok. Al harim lahu hukmu ma huwa harimun lah. Yang mengitari, yang membatasi itu ikut hukumnya sama dengan yang diitari, yang dibatasi. Harim itu kan pembatas. Lah serambi itu termasuk pembatas masjid. Ya iku fikih iku ngono ya. Pokoke nek khilaf iku asline tambah enak, nggih. Ojo tambah bingung. Bingung aku khilaf sing bener sing wis khilaf iku tambah enak, nggih. Nggih. Bisa kondisional, bisa beda kebutuhan, kemampuan atau malah sing enak iku kecondongan kan. Aku condong nang kene kan boleh. Nggih. Talfek itu misalnya kalau sampai pada derajat talfek misalnya. Derajat talfek itu yang enggak boleh kan kalau sampai terjadi pendapat yang dia ikuti dari dua pilihan itu kemudian menjatuhkan vonis dua-duanya sampai kita tidak sah. Contohnya koyok sing sering dicontohno batal wudu. Nek cara madzhab Syafi'i jempok wong wedok yang bukan mahramnya itu batal. Tapi nek Hanafi gak batal. Bahkan meskipun syahwat gak batal madzhab Hanafi. Nek madzhab Syafi'i batal meskipun gak syahwat. Nek Hanafi masih syahwat gak batal. Itu bertolak belakang jauh. Di sisi yang lain nek tergores metu gete madzhab Syafi'i gak batal. Mari wudu terus kesilet jarine niki metu gete. Nggih wis getene disuceni ngoten mawon. Wudunya ndak batal, cara madzhab Syafi'i. Tapi nek cara Hanafi batal. Tergores keluar darah niku termasuk yang membatalkan wudu. Lah ana wong waktu jempokan kulit karo wong wedok, lho sampean mari wudu kok jempokan kulit wong wedok batal. Gak aku melok madzhab Hanafi kok gak batal. Mari muni ngono jange mlebu masjid tangane kecantol kawat getien. Lah jarine memang melok madzhab Hanafi jempokan tangan gak batal. Saiki getien berarti wudu sampean enggak aku getien melok madzhab Syafi'i. Akhirnya wudune padahal mek siji. Kecuali dia sekali-kali melok madzhab Syafi'i, sekali-kali melok madzhab Hanafi kan berarti sing sekali kisah, sing sekali kisah. Wudu sing siji iku cara Syafi'i ya batal soalnya mang jempok kulite wong wedok yang bukan mahramnya. Cara Hanafi ya batal soalnya iku mang getien. Kecantol kawat iku mang.
Dadi terus dhek muni gak batal melok sapa wong wudune ya mek iku tok. Nah, yang seperti itu jelas talfek yang keliru. Selain yang seperti itu, ya sekali-kali melok iki, sekali-kali melok iki iku oleh. Nggih. Oleh. Ada yang tidak boleh kecuali pindah madzhab total. Ada yang boleh tengah-tengah iku tapi satu qadhiyah. Ya kayak ngono mang satu qadhiyah. Satu qadhiyah iku wudune melok Hanafi. Wudu Hanafi iku sama dengan madzhab Maliki, bedane waktu mengusap kepala saja. Wudu Hanafi iku nek mengusap kepala minimal iku separuh. Bisa separuh ngeten. Separuh harus diusap. Separuh. Mburi enggak gak apa-apa, pokok separuh mulai depan sampai tengah iki diusap. Nek Syafi'i kan pokok sebagian kecil saja cukup. Wis mek niku tok bedone. Sing batalno beda. Hari ini melok iki. Wonten niku namanya satu qadhiyah. Boleh. Ada yang mutlak tidak boleh. Nek kepingin pindah yo pindah total. Kaya Ibnu Malik itu kan asalnya madzhab Maliki, tapi begitu beliau pindah untuk Damaskus Syria, beliau pindah madzhab Syafi'i. Syekh Abdul Qadir Jailani kan maunya madzhab Syafi'i. Begitu diperintah Gusti Allah, oleh perintah pindah madzhab Hambali karena madzhab Hambali mau punah. Butuh tokoh sentral agar banyak pengikut yang ikut Imam Syekh Abdul Qadir Jailani. Akhirnya madzhab Hambali gak punah. Wingi-wingi hampir punah. Untungnya Arab Saudi ku ngumumno saiki bermadzhab madzhab Hambali. Madzhab resmi negara iku Hambali. Ya iku alhamdulillah sehingga 4 madzhab itu ndak punah. Ket biyen sing balak-balik jange punah iku Hambali nggih. Panjen sing paling cilik kan di antara 4 madzhab iku kan paling cilik. Paling cilik iku ya kayak kalah-kalahan ae cilik iku nggih. Lemah lah cilik iku. Nggih. Walaupun lho jenenge pule tahiyatul musholla wong sekedar nama mawon. Sing penting kan hormat. Hormat ini tempat khusus untuk sholat, apa penting muni masjid kan mboten. Pentingnya niku kan memuliakan tempat yang khusus digunakan untuk sholat, kita masuk ke situ dan kita sholat, itu jenenge memuliakan. Perkara dijenengno napa mawon kan pokok iku tempat khusus gawe sholat. Sebab definisi itu berbeda-beda, beda tempat itu beda definisi. Nek ten mriki musola sing gak digawe Jumatan, masjid sing digawe Jumatan. Nek nduk Arab mboten. Nek nduk Arab iku kabeh masjid tidak semua masjid digunakan untuk Jumatan. Nek ono jamek niku baru pasti Jumatan. Tapi meskipun ndak ada jamek bisa saja dibuat Jumatan. Sehingga banyak masjid yang tidak digunakan Jumatan, tidak masalah. Nek nduk kene kan ono masjid gak digawe Jumatan wis geger. Masjid kok gak ngadakno Jumatan, dosa takmire iku ngono wong kene ya. Koyo-koyo nek jeneng masjid iku wajib Jumatan. Padahal tidak. Baru kalau ada jamek itu Jumatan. Jenenge jamek kan digawe Jumatan. Masjid jamek masjid yang digunakan untuk Jumatan. Tapi nek nduk Indonesia muni masjid jamek berarti ngarepe alun-alun. Ten mriko enggak harus depan alun. Artinya ada nggih. Lah yang seperti itu kita ikut fikih istilah mana? Melok istilah Jawa apa istilah Arab? Ya. Nek melok istilah Arab, musola itu mesti diarani masjid. Karena di sana yang namanya musola itu justru tanah lapang gitu. Lapangan sing digawe salat niku jenenge musola. Lho siji maneh wisan. Nggih. Kanjeng Nabi salat Id di musola.
Kanjeng Nabi salat istisqa di musola. Iku sing dimaksud musola niku tanah lapang yang digunakan untuk salat. Tanah lapang mboten enten bangunane. Jadi lapangan yang digunakan salat namanya musola. Lah ngoten-ngoten niku kan. Maka nek cara kula substansinya itu yang penting. Substansi masjid itu ya tempatnya khusus untuk sholat dan diwakafkan. Karena ndak ada asalnya kan ngonten, tapi kan terus berkembang niku wau. Dulu kan ndak kebayang. Dulu ndak kebayang ono perusahaan gawe masjid tapi gak diwakofno, tapi dijenengno masjid. Meskipun berangkat dari ketidaktahuan nggih. Sakjane gak kudu dijenengno masjid. Wis dijenengno wis pokok disediani bangunan ngonten mawon, ndak perlu dijenengno masjid. Tapi kan wong awam iku duwe keyakinan nek Jumatan iku kudu nduk masjid. Padahal Jumatan ndak harus di masjid. Jumatan nduk balai RW nggih gak apa-apa. Nggih, pokok masuk dalam wilayah desa. Duduk di tengah hutan bukan di tengah lautan ngonten niku kan. Nek ningali substansinya tadi ndak bisa karena tidak disebut napa tidak diwakafkan tadi itu. Tapi bukan berarti sholatnya tidak sah. Nanti berubah menjadi sunnah mutlak. Tetap oleh pahala sholat, tapi bukan nama masjid, tapi nama sholat sunnah mutlak. Wis sholat sunnah ngonten mawon. Kalau hari Jumat ndak ada larangan. Jadi ya keterangannya kan ngonten. Jadi sholat sunnah yang dilarang ketika istiwa itu selain hari Jumat enggak. Selain hari Jumat. Kalau hari Jumat enggak ada larangan istiwa. Dimanapun itu. Terus larangan sing 5 waktu niku atau 6 waktu itu 5 waktu itu di selain Mekah, di selain Masjidil Haram. Jadi ndak mutlak dilarang. Jumat mboten napa-napa. Pun. Walubsu lan manggon. Nggih kudu manggon, gak liwat tok. Liwat gak iso diarani itikaf. Manggon niku berarti ono menenge. Nek cara standar madzhab Syafi'i paling enak niku. Ya wis koyok menenge wong tumak nina salat iku. Ndukure titik lah, fauqa qadri tumak ninati salat. Ndukure kan. Ndukure iku kan masih titik ndukure. Biasane bahasa fauqa tumak ninati salat iku nek melok ilmu khutbah iku ya sak suwene maca qul huwallahu ahad niku. Ya. Sak suwene maca surat Al-Ikhlas. Wis iso diarani itikaf. Tapi nek melok madhab yang lain harus sehari semalam. Jadi nek dijenengno itikaf iku sehari semalam. Minimal iku yaumun walailatun. Karena bahasa iktikaf iku biasane mboten usah. Bahasa iktikaf iku biasane dalam rangka nazar. Nek madzhab Syafi'i nek nadar ya tergantung nadare. Nek nadar 3 hari ya berarti harus 3 hari karena nadarnya itu. Kalau tidak karena nadar ya pokok meneng walaupun diluk iku ya iso diarani iktikaf. Iku sing umum kan do Indonesia. Ngaji maghrib sampai isya diniati iktikaf. Wonten niku. Wa niyatun lan niat iktikaf. Karena termasuk ibadah ya membutuhkan niat. Innamal a'malu niku bin niat iku. Mubtilatul iktikaf. Tawi iku pira-pira barang kang batalake iktikaf. Iku sabatun ana 7. Al jununu edan. Nggih. Wal ighmidau. Nggih. Wal ighmidau batal tengah-tengah iktikaf moro-moro gila. Nggih. Batal. Ini kakak sini. Ya. Wal ighmidau lan semaput. Nggih. Wasukrulan mendem. Wal haidulan haid.
Waridatu lan murtad. Wal janabatu lan junub. Oh niki batal wudu gak mlebu. Enten sing nglebokno. Wal janabatu lan junub. Soale ngenten sing melok niki lho. Dadi ndak wajib suci, sing penting oleh manggon nduk masjid. Nek batal wudu kan masih boleh. Lubsu fil masjid kan masih boleh. Yang betul-betul ndak boleh kan junub. Dia kan dipaksa keluar wong nek junub niku. Nggih. Karena orang junub itu haram di dalam masjid. Nek iki jelas nek junub iku jelas. Lah nek batal wudu iku khilaf pancene. Nggih. Nek kula melok sing batal iktikafe wis wudu malih mawon nek batal ngentut iktikaf ya wudu. Karena melihat fungsi iktikaf itu taqarrub ilallah. Nggih. Mendekatkan diri kepada Allah dalam kondisi tidak punya wudu iku yo bisa dikatakan sia-sia ngoten nggih. Apa maknanya wong membiarkan tubuhnya tidak suci kok diniati taqarrub ilallah. Nawaitul iktikaf taqarruban ilallah. Makna taqarrubnya itu apa? Tapi ya bener tidak dilarang kan orang hadas kecil tidak haram kan duduk di dalam masjid kan tidak dilarang. Sehingga nek sing melok gak apa tidak membatalkan iktikaf itu ya karena sing penting wong iki manggon nduk jero masjid. Iku wis iso diarani iktikaf karena makna iktikaf secara bahasa mangkan al-lubsu. Ya kan? Paham nggih? Niki kula mulangi sampeyan untuk menggunakan nalar fikih. Jadi supaya sampeyan nek krungu kaule ulama iku gak sekedar dihafalno tok ndak, tapi difahami. Pendapat itu pasti ada sebabnya. Minimal iku ya teko dalil iku. Iku harus standar dasar iku pancen ono dalil nakli Quran utawa hadis itu. Kemudian yang kedua itu disertai dengan dalil akli. Sebab agama niki sangat sangat memperhatikan akal, kefahaman. Afala takilun, afala tatadzakkarun. Wonten niku sangat disarankan mboten beragama secara membabi buta mboten nggih. Malah fikih dhewe itu kan artinya faham. Berarti aku kudu faham. Nggih. Nek gak faham kan yo gak fikih jenenge. Wis pokok ngene. Gelem gak gelem ngene iki. Lah ngono iku nggarai tambah repot. Nggih. Padahal nek ngerti iku engko iso ero sebabe, iso ero kapan penggunaane, iso memberi solusi ketika ada sesuatu yang terjadi tidak seperti peristiwa awal dulu. Nggih. Karena tahu makosidus syariahnya. Tujuan disyariatkan itu apa? Nggih. Mosok meneng-meneng terus moro-moro disyariatno. Wis gak lapo-lapo, wis iseng-iseng ae Gusti Allah mewajibkan iku iseng-iseng ae. Gak ono tujuane. Ya enggak kan? Nggih. Apa iku nek nduk Quran niku? Abasan nih kalau abasa wa annahum ilaina la yurja'un nih kalau afa hasibtum anna khalaqnakum abasa wa anna khalaqnakum abasa wa annahum ilaina la yurja'un nih kan. Apa kalian menyangka kami menciptakan kalian itu hanya iseng-iseng saja? Jadi syariat niki gak iseng-iseng. Syariat itu ada tujuan besar dari Allah untuk kebaikan kita dunia dan akhirat. Meskipun sebagian ada yang tidak makul. Tidak makul itu bisa jadi karena belum menemukan. Bisa jadi juga tidak perlu ditemukan. Nah, yang seperti itu perlu supaya nopo istilahnya nek saiki iku fikih manhaji. Tidak hanya fikih qauli. Fikih qauli ya wis maklum lah. Tapi kita butuh fikih manhaji supaya bisa diterapkan
di semua zaman, di semua tempat. Nggih. Nek fikih kaule kok buntu, ya apa iki gak ono kaul sing ngolehno. Lah, terus nek gak ono kaul sing ngolehno, ya apa? Apa gak perlu syariat-syariatan, wis gak usah syariat wis sak karepmu ae wis. Gak ono cekelane wis sembarang wis. Lah nggih nek niku bukan sesuatu yang berbahaya. Kalau sesuatu yang berbahaya, nggih. Nah, seperti itu. Wariddatu lan murtad. Ya murtad jelas. Wong iktikaf niku ibadah. Sing ahli ibadah nggih wong Islam. Wal janabatul lati tuftirus shaima. Lan junub kang batalake puasa. Misale ngenten, maksudnya sebab junub niki nggih. Sebab junub sing batalno poso. Sebab ada junub yang tidak membatalkan puasa. Junub karena mimpi. Ya. Lah nduk iki maksudnya iktikafe gak batal. Tapi harus segera keluar terus masuk lagi. Cuma gak batal. Gak batal iku maksudnya ngenten. Dia misalnya nadar iktikaf 3 hari. Lalu dapat 2 hari mimpi basah. Junub. Ya dia harus keluar masjid untuk mandi. Lalu masuk lagi itu cukup meneruskan 1 harinya saja. Beda nek dheweke niku nduk njero masjid niku misale junub sengaja. Nggih. Ditokno sengaja sperma iku nduk njero masjid. Wah nek iku ya gak sekedar wajib keluar mandi tapi iktikaf yang dia kerjakan 2 hari padahal nadarnya 3 hari itu harus diulang dari awal. Karena iktikafnya batal. Iktikafnya batal iku nek dinadari 3 dino berarti batal berarti yo gak dihitung sing sudah dilewati itu ndak dihitung padha karo sampean salat nek dikatakan batal padha karo sampean wudu nek dikatakan batal yo kudu baleni teko awal. Mulane iki disifati allati latuftiru shaima. Berarti ada junub yang tidak membatalkan iktikaf meskipun junub. Nek metu teko masjid mandi harus itu terkait masjid tapi itu tidak membatalkan iktikaf. Misalnya mimpi basah. Mimpi. Utawa nek zaman biyen, zaman Kanjeng Nabi biyen masjidnya sik durung ono atape. Sehingga orang iktikaf Ramadan zaman dulu iku nggawe tenda. Bikin kemah-kemah di dalam masjid. Zaman biyen ngoten. Sehingga iktikafe karo bojone. Mulane ono ayat wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Ya. Jangan kalian wahai suami ngumpuli istri kalian sementara kalian sedang iktikaf di dalam masjid. Iku nek sampean terapno saiki, lho ayat iki ya apa sih? Mosok sahabat biyen niku iktikaf jimak bojone. Gendeng ta. Mesti ngonten karena bayangannya koyok masjid saiki. Ya. Lah kalau tahu cerita masjid zaman dulu yang lantainya itu masih pasir, yang belum ada atap jendela pintunya, cuma ada cagak pembatas antara masjid dan bukan masjid. Lalu para sahabat itu bikin tenda di dalam karena ndak ada dinding. Nah iktikaf semalaman kan gak mungkin supaya gak kedinginan, ndak kena angin kan kudu gawe kemah. Akhirnya gawe tendo-tendo untuk masjid itu gawe tendo-tendo. Iki tendone keluarga, iki tendone. Lah nduk tendo karo bojone lali nduk njero karo bojone iktikaf ketok bojone ngene dikumpuli lali nek dheweke sedang di dalam masjid. Iku mulane terus dilarang wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Nah iku ngono nggih. Nek gak ngerti nggih sahabat digendeng-gendengno. Wedan sahabat biyen. Mosok jimak bojone nduk masjid. Kaya gak ono nggon liya ae. Lah iku gak paham. Gak ro cerita.
Nggih, dadi ngerti cerita iku penting. Supaya gak salah paham, nek gak ro cerita kan nggih, salah paham, kesusu nyalano ae gak ro ceritane. Nek ro ceritane ngerti, oh iku ngono soalnya ngene, sampean gak ro ceritane. Kesusu nyalano ae, pancen gak ro ceritane ngono. Nah iku maksude allati tuftirus shaima. Mulane penting dikai iku. Dadi maksude batal iku batal yang betul-betul membatalkan iktikaf harus diulang dari awal. Tapi kalau junubnya tidak membatalkan ngono iku kan gak batal poso. Sampeyan siang-siang tidur mimpi junub, gak batal posone. Nggih, karena ndak sengaja, ndak mubasyarah tadi. Terakhir wal khuruju minal masjidi bila udhrin. Lah niki jelas memotong wong syarat iktikaf itu harus di dalam masjid. Dadak metu tanpa udur lho nggih. Keluar dari masjid bila udhrin, kelawan tanpa udur. Nek udur misale mangan misale ya untuk sahur iktikaf terus golek sahur ya metu mangan sahur terus mlebu maneng lah keluar makan sahur, keluar makan berbuka itu tidak termasuk membatalkan iktikaf karena itu udzur. Nggih, sing luwih apik maning kan wong iktikaf itu disertai puasa. Nek siang puasa, nek malam zikir, wiritan, salat niku iktikaf di dalam masjid berhari-hari. Nek wong toriko 40 dino kan. Suluk namanya. Itu di dalam masjid. Nek suluke nduk jero guwa, suluke ya iku duduk toriko iku dukun nggih. Akhirnya golek kesaktian kan. Al hajju wal umratu tawi kiku nerangange haji lan umroh. Al hajju tawi haji lughatan ing dalam arah lughat secara bahasa iku al qasdu nuju. Jadi hijjul baitil haram berarti menuju baitil haram. Makna bahasanya itu hijju itu menuju, haju. Wasyar'an lan utawi haji secara syariat iku qasdul baiti nuju, ya nuju padha nggih. Nuju baitullah al harami kang mulya, haram iku mulya. Lin nusuki krana ibadah. Nggih. Krana ngelakoni ibadah. Nusuk. Nusuk iku maknane ibadah, tapi keri-keri kan manasik iku koyok-koyok haji tok. Padahal sampe nek salat iku inna sholati wa nusuki apa sampean wis kaji? Kok wa nusuki ku? Ya enggak ya ibadahku. Sesungguhnya salatku dan semua ibadahku. Nusuk iku manasik iku ibadah. Tapi gara-gara ono manasik haji kan seolah-olah kata manasik iku diambil alih khusus untuk haji saja, padahal tidak. Ya nusuk iku ibadah. Wal umratu lan utawi umroh lughatan ing dalam arah lughate secara bahasa umroh iku az-ziyaratu ziyarah. Kunjungan. Umroh ila baitil haram berarti kunjungan ke baitul haram. Mulane maknane ya mirip-mirip. Menuju baitul haram, ziarah baitul haram. Lah padha wae nggih. Cuma dalam istilah agama nek haji iku sing wajib, nek umroh iku sing sunnah. Haji itu yang harinya, tanggalnya tertentu, kalau umroh itu tidak tertentu. Kecuali umroh yang pas haji, tapi itu ya tetap gak tertentu. Pokok selama haji sak umroh bisa. Apa bareng, kiron, apa dhewe, ifrad, apa DCI, tamatuk, nggih. Wasyar'an lan utawi umroh secara syariat ing dalam arah syarae iku ziyaratul baiti. Padha kan? Qasdul baiti karo ziyaratul baiti apa bedane? Ya tutuk kono padha-padha tutuk konoe. Al harami lin nusuk. Nggih. Lin nusuk iku engko sing membedakan iku lin nusuke. Nek lin nusuke haji berarti ana Arafahe, ana wukuf do Arafah, ana lontar jumrohe. Nek umroh mboten. Umroh ndak ada wukuf. Dan ndak ada lontar jumroh. Lontar jumroh itu gak rukun tapi wajib. Wajib haji. Nek sing rukun haji kan Arafah.
Nggih. Syurutu wujubil haji. Tawi iki iku nerangake pira-pira syarat wajibe haji wal umrati lan umrah. Syurutu wujubil haji wal umrati iku khamsatun ana 5. Al Islamu nyatane Islam. Gak Islam haji ya ndak sah. Ndak wajib. Yang pertama ndak wajib nggih. Walaupun sugih. Walaupun omahe cidek Mekah misalnya. Wal bulughu lan wis balik. Nggih. Ndak wajib juga. Mulane arek cilik iku nek misalnya haji ketika kecil, nanti ketika dewasa kalau mampu ya wajib haji lagi. Nggih. Karena kemarin dia mengerjakannya itu tidak dalam usia wajib. Wajibnya saiki, awakmu durung haji pas usia wajib, yo haji lagi nek mampu, nek gak mampu yo gak wajib. Wal aqlu lan duweni akal. Orang gila ndak wajib. Wal khurriyatu lan merdika, budak ndak wajib. Wal istita'atu lan mampu. Mampu niku dalam segala hal. Fisiknya, biayanya, terus kondisinya. Kalau terjadi peperangan kan ndak mampu. Perjalanan tidak aman. Ndak mampu. Ndak ada pesawat yang berani terbang. Duwe akeh. Fisiknya kuat. Tapi nggak ada pesawat yang berangkat. Kapal gak wani. Yo gak wajib. Nunggu sampai aman. Kayak wingi corona termasuk ya. Itu ndak istitoah. Umpama mati misalnya. Ya nggak dosa karena ndak ada kemampuan untuk berangkat. Durung budal haji, kedisian mati, mulai ketutup corona. Nah, arkanul haji utawi iku nerangake pira-pira rukune haji. Yang pertama arkanul haji iku sittatun ana 6. Sing pertama al ikhramu ikhram. Nggih. Ikhram iku nggawe mulai nggawe baju putih-putih niku lho nggih. Dibarengi karo niat. Nggih. Dibarengi karo niat. Wal wukufu lan wukuf. Nah iki tanggal 9 Dzulhijjah iku Arafah iku. Puasa Arafah iku nek sing liyane jamaah haji, nek jamaah haji gak usah poso. Bi Arafata ing dalam tanah Arafah. Arafah iku sisi wetane Masjidil Haram sebelah timur. Wa tawafu lan tawaf. Dadi nanti bergerak, nggih. Haji ku setate teko Arafah. Nggih. Tanggal 8 itu bergerak ke Arafah. Setatnya haji itu dari Arafah. Menyelesaikan wukuf dari Arafah terus bergerak. Bergeraknya nanti mendekati Masjidil Haram tapi bertahap kan. Menginap dulu di Musdalifah. Lalu melanjutkan lagi menginap di Mina. Di Mina nanti lontar jumroh. Tapi enggak termasuk rukun lontar jumroh. Kok mlebu wajibatul haji iki. Romyul jimar iki wajibatul haji mboten rukun. Mari ngonten setelah selesai lontar baru bergerak ke Mekah, tawaf, sa'i, tahallul. Tapi nek saiki karena akses perjalanannya cepat, ono kendaraan, nggih. Iku lempar jumroh iku sing pertama tok. Nggih. Setelah lempar jumroh sing pertama langsung pindah nduk Mekah, nduk ngone Masjidil Haram, tawaf, nggih. Tawaf wajib iku, nggih. Mari ngonten balik malih nduk ngone melanjutkan tawaf sa'i, cukur, tahallul. Mulane saiki enten tahallul awal. Ada istilah tahallul awal, tahallul sani. Karena niku akses perjalanannya cepat. Nggih. Wet ngonten wis tutuk Mekah, wis tutuk Masjidil Haram. Terus tawaf, tahallul ula, balik maneng nerusno lontar ula, wusta, kubra.
Mari ngonten selesai wis. Dadi buyare niku engko teko Jamarot, teko Mina. Buyare niku. Istilahnya nafar awal, nafar sani. Enten sing wat tawafu lan tawaf. Tawaf wajib niki. Nek tawaf sunnah awal niku, tawaf kudum namanya. Baru saja masuk kota Mekah sunnah tawaf. Tapi bukan itu belum rangkaian haji. Rangkaian haji nanti berangkatnya mulai toko Arafah niku. Wasa'yu lan sa'i. Toko Sofa Marwa 1, balik nang Sofa malih 2, 3, 4, 5, 6, 7 finise nang Marwa. Jadi tahallul niku nduk Marwa posisine. Startnya dari Sofa karena Sofa itu yang paling dekat dengan Ka'bah niku Sofa. Arah ini wal halku lan nyukur niku tahallul tadi itu selesai sa'i terus tahallul. Wat taksiru lan awit taksiru utawa nyendak rambut. Jadi nek halak iku gondol, nek taksir iku ya pokok ana sing digunting ngono ae walaupun 3 helai. Sing apik sing halak niki. Tapi boleh. Jadi jamaah haji ku gak wajib gondol ngono, metu haji gondol. Kan gak gondol gak haji paling. Ya gak harus gondol. Tapi gondol apik. Seolah-olah dosanya itu dengan harapan digondol iku dosane dientekno ngoten. Rambut niku minangka nek dibersihne kaya bersih ngono. Njaluk nang muga-muga dosane bersih kaya bersihne rambute niki. Wa tartibu mu'dhamil arkani lan mulane luwe apik. Tapi ndak wajib. Tertib agung-agunge haji. Nggih. Dadi ya kudu ikhram sih, niat ikhram, mari ngono wukuf. Nggih. Terus sadurunge sa'i tawaf niku. Mboten oleh sa'i sik terus tawaf. Sa'i sik mari sa'i tawaf. Ndak, urutane niku tawaf terus sa'i. Jadi rukune kan niku. Jadi otomatis Arafah dulu. Baru kemudian tawaf. Terus sa'i. Mari ngono nyukur. Wis sama. Karo umroh nggih padha. Umroh niku mbuak Arafah tok niku. Sama-sama diawali ikhram kan. Ikhram, wukuf Arafah, tawaf, sa'i, cukur. 5 nek haji. Nek tawaf 4 ngilangi Arafah niku ikhram terus langsung tawaf, sa'i, cukur. Mek niku tok, bedane mek niku tok. Haji dengan umrah niku mbuak wukuf Arafah niki. Nek lontar jumroh kan mboten wajib. Mboten wajib itu artinya kalau tidak dikerjakan hajinya sah tapi bayar dam. Hajinya sah tapi bayar dam. Tapi nek rukun kalau tidak dikerjakan yo gak diarani haji. Nggih. Kecuali darurat. Nek darurat niku al hajju Arafah iku dipakai. Orang sakit niku lho nggih. Jamaah haji yang sakit niku masuk rumah sakit niku. Karo petugas haji di sana itu dilebokno ambulane digawa nduk Arafah. Walaupun diluk pokok manggon diluk nduk Arafah terus mari ngoten digawa maning nduk rumah sakit. Sehingga dia hanya wukuf saja di Arafah. Iku wis melok dawuhe Kanjeng Nabi al hajju Arafah. Haji yo Arafah iku haji. Sopo sing wukuf nduk Arafah berarti wis esuk diarani haji. Tapi itu untuk yang darurat. Nggih. Nek gak darurat ya aja. Wis mari Arafah langsung mulih ae. Ya. Al hajju Arafah. Arkanul umrati utawi iki ku nerangake pira-pira rukune umroh. Arkanul umroh ya arkanul haji, yaiku rukune haji. Ilal wukufa, kejaba wukuf. Sama, rukune umroh ya rukune haji.
Buak wukuf tok mang nggih, kecuali wukuf tadi nggak pakai wukuf ancane umroh. Sehingga sehari bisa berkali-kali kalau mau. Nggih. Kalau kuat. Nggih kuat wong saiki ana kendaraane. Nggih. Apalagi numpak bis kan, numpak bis gak larang kan kecuali nek nyewa pemaneng duwe kendaraan pribadi karo koncone wis tambah. Nggih. Mari ikhram paling dekat niku kan Tanim. Tanim menuju Masjidil Haram itu 7 kilometer. 7 kilo kan koyo mriki Trasaba mawon ya. Teko Trasaba mrene balik maneh nang Trasaba budal mrene maneh balik. Kan cepet mawon. Nggih. Nah, Tanjung Sari paling ya 7 kilo paling nggih. Nggih. Sampeyan delok nang Spide sak wontenan niku. Yes koyo ngoten niku balik maneh budal maneh niat ikhram dilakoni balik maneh niku sedina iso kuat. Sing nglakoni akeh ngoten niku Ibnu Umar. Nggih. Jadi Ibnu Umar itu tiap tahun haji dan sudah pernah umroh 1000 kali. Nang biografi ini Ibnu Umar itu umroh ping 1000. Tahu umroh ping 1000. Nah, gitu. Ya bisa jadi seperti itu. Padahal itu zaman biyen nggih. Zaman biyen itu ya numpak unta. 7 kilo no glenduk-glendukne unta ya suwe. Nggih. Nek mobil kan cepet. Wet balik maneng. Wet balik maneng cepet. Lah nek unta nggih suwe. Wajibatul haji utawi iki iku nerangake pira-pira wajibe haji. Dadi nduk haji iku ana rukun ana wajib. Padahal nek bahasa nduk liyane haji iku rukun iku ya wajib, nggih kan? Dijenengno rukun salat kan berarti wajib harus dikerjakan. Tapi nduk haji iki ana istilah rukun ana istilah wajib. Enten istilah sunnah nanti. Wajibatul haji iku sitatun ana 6. Nggih. 1 kaunul ikhrami minal miqat. Nggih. Jadi nek wajib haji iku nek ditinggal iku sah, tapi harus bayar dam. Annahu yasihul hajju bidunia. Ai biduni wajibatil haji tapi ma'ad dam, bayar dam. Nek gak ate udzur malah dosa. Sengaja maksude nggih. Nek ada udzur ya bayar dam iku mang dadi koyo wong lara ngono iku mbayari dam. Dhek mek Arafah tok terus liyane bayar dam. Nek gak udzur ya dosa. Nek udzur sah hajinya sah meskipun tidak mengerjakan wajib haji. Pokok rukune tok iku mang terus gak ada wajib haji ganteni dam ngoten gak dosa nek ana udzur, dosa nek gak ana udzur. Nggih. Haram maksudnya nggih. Karena kan wajib. Wajib kalau ditinggalkan sengaja tanpa udzur haram, nggih kan? Cuma hajine tetap sah asalkan gelem bayar dam, paham nggih? Pokok engko nek wis haji mesti paham-paham dhewe nggih. Utawa umroh ngene, sampean umroh engko paham nanti rangkaiannya oh ngene engko kari nambano oh haji apa sih oh ditambah iki mek ngonten. Kaunul ikhrami anane ikhram iku minal miqat. Saking mikot. Mikot itu ada 2, ada mikot zamani, ada mikot makani, ada mikot zaman. Mikot zaman itu ya mulai Syawal. Nggih. Al hajju asyhurum ma'lumat iki lho. Haji itu beberapa bulan, asyhur kan jamak, beberapa bulan yang sudah diketahui. Ya mulai Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Jadi wong biyen niku Syawal itu berangkat haji karena orang haji dulu kan perjalanannya jauh. Nggih. Perjalanannya jauh make unta sehingga dheweke iku enten sing engko ae wis aja niat ikhram saiki, berat engko. Enten sing enggak niat ikhram saiki supaya nek mati nduk tengah dalan posisine wis niat haji. Jadi masing-masing ada pilihan. Nek niat ikhram saiki Syawal mulai metu perjalanan. Jadi bisa dari rumah. Tapi itu baru mikot zamani.
Engko mikot makani ya menunggu tempat mikotnya masing-masing niku nduk Yulamlam, nduk ngene Bir Ali, kalau dulu namanya Dzulkhulaifah atau dari Ji'rona atau dari Hudaibiyah. Nah, itu mikot makani tempat. Setate panggonan teko mriku. Tapi kalau setat waktu dari Syawal. Sehingga ketika Syawal berangkat iku cara jamaah haji biyen nggih. Nek jamaah haji biyen Indonesia iku budale iku nek gak Rajab Sakban. Nggih, soale ya apa carane tutuk kono iku wis Ramadan lah. Sehingga jamaah haji dulu iku Ramadanan sik nduk ngene Masjidil Haram. Sehingga berbulan-bulan nggih. Berbulan-bulan karena berangkate nek mboten salah niku paling telat Sakban. Enten kan niku nangone dokumentasi kapal-kapal biyen pemberangkatan haji niku. Nggih. Kapal niku. Niku ya apa carane tutuk Mekah niku wis Ramadan. Sadurunge Ramadan sehingga Ramadan full itu di sana. Syawal di sana. Nggih. Engko kari metu ngono ae, metu teko tanah haram terus dimulai napa? Mikot. Nggih. Jadi ikhramnya itu harus dari mikot. Nggih. Kalau mikot zamani Syawal, kalau mikot makani nggih sesuai dengan tempat asalnya itu. Waramyul jimari lan balang jumroh. Kerikil pitu niku dibalangno. Ada 3. Niku nduk Mina nggih. Mulane haji itu habis waktunya itu di Mina. Jadi jamaah haji ku ngentekno waktu paling banyak itu di Mina. Nduk Arafah nggih diluk setengah hari niku tok. Nduk ketika rangkaian haji nggih. Nduk Masjidil Haram niku nggih tawaf sa'i niku tok. Mari ngono balik nduk Mina malih. Nggih, balik nduk Mina malih. Nduk Mina iku semenjak tanggal nek Musdalifah niku kan tengah-tengah antara Arafah dengan Mina. Nggih. Nduk Musdalifah niku mek semalam tok. Nggih bengi ku wis tutuk Mina wisan. Nggih. Biasanya gak sampai isu nang Musdalifah niku mek diluk pokok gugurno kepingin oleh fadilahe mabit ngono nggih. Mabit Musdalifah niku kan kelebu sunnah. Sing wajib iku mabit nduk Mina. Oh iki mabit Musdalifah mlebu wajib nggih. Mabit nduk Musdalifah iku mlebu wajib. Lah diarani mabit iku pokok ketika malam itu berhenti, ndak harus mulai maghrib sampai subuh mboten. Nggih. Mabit iku pokok ana meneng longgo tenguk-tenguk utawa istirahat di waktu malam. Jenenge mabit kan malam. Bataya bitu bait niku kan malam mabit. Tabiyitun niat niku malam. Wal mabitu bi Musdalifah. Mabit menginap di Musdalifah. Menginap niku mboten ana tendane nek nduk Musdalifah ndak ada tenda. Yang ada tenda itu di Mina. Jadi nduk Musdalifah iku ya wis tapi disediani karpet, disediani napa nek sing hajine larang ya empuk nggih ana kasure. Nek hajine reguler iku ya wis digelarno karpet ngoten mawon. Nggih. Tapi ana bantale, kabeh ana bantale. Cuma bedane niku nek sing haji larang niku kasur empuk. Kasure iso digawe kursi, iso digawe tempat tidur ngoten niku lho nggih. Kasur iso dilipat dadi kursi, nek dipanjangno iso dadi. Nah niku wis. Dadi ngono Arab Saudi ku ya yes haji, tapi ket biyen ngoten niku, ket biyen niku. Ket biyen niku nggih ana bayar larang, bayar murah, ana fasilitas niku ket biyen. Panjen jer basuki mawa beya panjen wis pokok ana rega, ana rupa. Wal mabitu bi Mina layaliyat tasyrik. Nah niki nduk Mina niku suwe. Mabit ing dalem Mina layaliyat tasyrik.
11, 12, 13 niku mesti nduk Mina. Bahkan ke tanggal 10 niku wis nduk Mina. Nggih. Mulane tanggal 10 niku kan boleh meninggalkan Mina karena belum belum mabit. Mabite kan 11, 12, 13. Jadi tanggal 10 mari lontar jumroh Aqobah niku. Mari jumroh Aqobah engko ula, wusta, kubro. Jadi lemparnya itu 4 kali. Nggih. Lemparnya itu 4 kali. Waktu nduk Musdalifah niku nglumpukno kerikil. Nek zaman sakniki wis dikantongi. Panitia haji niku wis kerikil niku wis dikantongi, terus tiap maktab niku wis disediani. Di kantong-kantong ngoten niku. Dadi kare njupuk nduk kantong niku gratis. Nggih. Wis kare njupuk nduk kantong sesuai dengan niku wis itungan kubro, ula, wusta, Aqobah niku. Berarti kerikile niku ana 28 lah. Kok 28. Bener nggih, 7 ping 4. Nah niku kerikile ana 28. Nggih. Nah niku setelah Aqobah niku kan tanggal 10-nya. Mari ngoten iso ninggalno nanggone Mekah, nanggone Masjidil Haram. Mari ngoten selesai tawaf, sa'i, tahallul, balik malih pokok 11, 12, 13 iku posisine kudu nduk ngene Mina, sehingga nanti buyarane haji niku teko Mina. Mulane Kanjeng Nabi dakwah ketika penduduk Quraisy ndak merespon dakwahe Kanjeng Nabi dakwah sebelum hijrah nang Madinah iku kan wong Madinah mlebu Islam kan polahe haji niku. Kanjeng Nabi nyegate nduk Mina niku. Di ujung selesai lontar jumroh napa kubro niku ten mriku enten namanya Masjid Aqobah. Lah di situ tempat Baiatul Aqobah penduduk Madinah 2 tahun berturut-turut. Tahun pertama orang 7, tahun kedua 12 nggih. Tahun pertama orang 12, tahun kedua orang 72 niku nggih strategine dakwah Kanjeng Nabi nyegat jamaah haji mulai teko. Haji kan dari sebelum Kanjeng Nabi lahir wis ana haji niku. Kan zaman Nabi Ibrahim kan. Niku ngonten lah niku ten Mina. Dadi buyare haji niku teko Mina. Istilahnya nafar awal. Buyar awal berarti tanggal 12. Buyar sani tanggal 13. Niku nafar awal, nafar sani. Golek watune ten Musdalifah. Wa tawaful wada'i lan tawaf wada'. Lah niki wajib. Nggih. Mari teko Mina niku balik maning nang Mekah pamitan. Tapi nek langsung mule. Nek samangke kan mboten langsung mule. Berarti meneh nek wis terakhir mule ya. Jange ninggalno kota Mekah. Jadi wada itu bukan selesai haji mboten. Wada itu mau pamitan meninggalkan kota Mekah niku wajib. Walaupun bulan hajinya sudah selesai. Tanggal haji kan sampai tanggal 13 Tasrek niku tok terakhir. Jadi haji niku cuma petang dino, 9, 10, 5 dino paling akeh nggih. Nek nafar awal 4 hari, 9, 10, 11, 12. Nek nafar sani 5 hari tok haji niku. Dadi jamaah haji 40 hari iku ya 35 iku wis duduk haji. Nggih umroh, nggih jalan-jalan ngonten niku wis iktikaf, ibadah yang lain lah. Pokok hajine cuma 5 hari saja. Wa tawaful wada wajib. Mumpama gak tawaf wada nggih bayar dam. Wa taharruzu lan ngrekso jaga menjauhi an muharramatil ikhrami saking pira-pira keharamane ikhram nanti ada nggih. Haram-harame ikhram nanti. Muharramatul ikhram nanti ada. Ada pinten gak disebutno kasirah ngono wis. Enak wis. Bahasa kasiro iku nek atik kurang gak salah. Karena ndak disebutkan semuanya, pokok akeh ngono ae. Tapi nek disebutno 6 ternyata gak 6 lah boleh disalahno. Wajibatul umroh iku isnani, ana loro. Kaunul ikhrami sama nggih. Ngilangi papat wau niku. Nggih. Ngilangi papat nduk wajib haji niku. Loro niki masuk wajib haji.
Kaunul ikhrami minal miqat sama kan. Wa taharruzu anil muharramatil ikhram sama. Sing mboten enten kan Romyul Jimar, mabit Musdalifah, mabit Mina, tawaf wada. Nggih. Nek tawaf wadake umroh niku sunnah. Nggih wong-wong tawaf wada, tapi niku sunnah. Nek nangone haji wajib. Nggih. Wajibatu tawaf. Piro-piro kewajibane tawaf. Artinya kalau ini tidak dikerjakan, yo gak diarani tawaf. Yo kudu diulang lagi. Satu iku asyaratun nggih. Satu satrul aurati, nutupi aurat. Koyok salat kan, salat nutupi aurat. Nek aurate ketok berarti salate batal. Tawaf nggih ngoten. Tawaf aurate kebuka. Nek segera ditutupi gak masalah, tapi nek sengaja dibuka lanang tawaf katokan tok misale ngoten. Wat thaharatu anil hadatsaini. Suci saking hadas loro. Hadas haid, hadas besar maupun hadas kecil. Niki sama niki nggih. Tawafe haji utawa tawafe umroh sama, ndak ada beda. Wajibnya nggih 10 niki. Suci dari 2 hadas. Yang ketiga, wat thaharatu anin najasati. Lan thaharah suci saking najis. Lah iku aneh ngoten nggih. Nang Mekah iku akeh dara tapi dara iku nang pelataran iku gak nemu kotorane dara niku mboten nemu nang jero Masjidil Haram padahal terbuka. Cara udune wayahe iku kan ya nduk nisor-nisor iku akeh telecekan taek jenenge dara miber utawa anu ya. Tapi mboten niku aneh kula durung tau nemu kecepret ngono iku utawa ketok mawon gak usah kecepretnya. Ketok mawon. Wajalul baiti an yasari iki wajib. Lan ndadekno Baitullah Ka'bah niku an yasari saking kiwa. Dadi posisi Ka'bah itu harus di sebelah kirinya. Kok oleh ngelawan arus, nggih. Wah, iki aku kepingin sing di luar mainstream. Wis ngelawan arus tambah gak sah. Utawa niki yang sering terjebak. Yaitu memaksakan diri untuk mencium Hajar Aswad sementara tawafe durung ping 7. Sebab kejadiannya nanti begini. Niki misalnya Hajar Aswad, nggih. Lah wong iku wis nek kepingin ngambung iku teko mriki niku wis mepet. Ternyata dari sini mental dhek nengah. Pole wong wis berjubel dan mriki niki wis royokan wisan. Dan lama kan kepingin ngambung kan suwe wis ngenteni sing kene wis diserondol mburi tapi mriki gak iso nyingkir akhirnya mental nganan. Lah begitu nganan dhek memaksa. Akhirnya kan posisinya begini. Kesurung arus niki Hajar Aswate. Kesurung arus akhirnya putar badan. Pole dhek nguber ngambung niku memaksakan diri. Lah begitu putar balik Ka'bah tidak lagi nek ngene kan di kirinya. Niki kanannya. Lah begitu dia putar balik lah sekarang Ka'bah berada di kanannya. Batal tawafe. Nah itu mulane nek kepingin ngambung Hajar Aswad itu kalau posisinya itu betul-betul ndak memungkinkan jangan dipaksa. Nanti saja nek wis mari tawaf ping 7 khusus nyerang serbu Hajar Aswad iku wis. Sikut-sikutan wong iku nek pancen gak duwe tata krama nggih. Wong ngambung Hajar Aswad iku sunnah, nyikut iku haram. Lah mbelani sunnah ngelakoni haram wis iku wong bodoh. Nggih. Maksa ngambung Hajar Aswad dengan segala cara itu loh, itu tanda kebodohan. Bukan tanda kecintaan. Nek berusaha oleh, tapi nek sampai melukai diri apalagi melukai orang lain, nah niku jatuhnya haram. Nggih. Ono sing sampai nggih. Ono niku videone. Nek kula ndelok dhewe gak pernah. Ono sing sampai baju ikhrame iku melorot. Nggih. Polahe ketarik-tarik kan. Wong baju ikhram niku gak ono sabuke. Nggih ya. Umpama ono
Seringe gak ono sabuke wong Indonesia mawon pinter dikeki sabuk niku, golek sabuk sing gak ono ikatan jahitane kan ya. Sehingga ceklik ngoten kan. Niku mawon Mas ya sabuk nek digandoli wong Arab-Arab niku ya brodol sabuk kaya napa wong cuma sabuk ae tarik ngenten iki nggih melorot niku. Wah sampai ini niku termasuk peringatan wonten niku. Melorot mudo, baju ikhrame kecantol-cantol wong keseret-seret wong, nguber-nguber gak iso kan wis kedesek wong. Wah niku nggih gara-gara memaksa diri. Kadang kan cuma gawe kebanggaan. Aku maringan ngoten kan gawe bangga-bangga tok. Mulane agama niku pinter, agama niku gak mewajibkan itu karena tahu. Wong cuma di sudut kono sementara wong iku mesti tambah suwe tambah akeh. Ya nek zaman biyen nggih. Penduduke titik sing budal haji titik cara ngambung Hajar Aswad tiap putaran itu masih memungkinkan. Atau 7 putaran minimal ngambung sepisan itu memungkinkan. Kalau sekarang ndak memungkinkan. Sampai ono calone kan. Jadi dikira ditolong malaikat. Dia langsung dipiakno dikei dalan. Mau cium Hajar Aswad. Nggih kadang wong Indonesia. Nggih. Wong Indonesia sing urip nduk Mekah mriko. Nggih. Mau nyium Hajar Aswad. Manduk ya dikira sing nawani malaikat iki kok nawani aku. Digaekno dalan. Seret umroh niku nggih terutama nek haji wis gak ngatasi nek haji niku. Atau umroh kalau Ramadan ngenten nggih gak ngatasi. Di luar Ramadan niku digaekno dalan. Dipiyakno lah koyo banser nek ngawal kiai ngoten niku lho nggih. Walaupun gak ono sing ndungsel iku banser iku ya tetep dibuntu ngono. Malah ya ini malah gak iso mlaku ketatap banser padahal gak ono wonge. Digaekno dalan. Begitu selesai mencium langsung dicekel tangane, dijak minggir. Jaluki dhuwit. Dipaksa. Apalagi mang iku gak akad. Dheweke langsung narjet tinggi. Berapa ribu real ngonten langsung. Wis nduk kono niku Arab iku nggih. Gak wedi dosa wong Arab. Sampeyan nek nduk ngene Arafah, nek ada ana wong moto-moto, ojo gelem sampean difoto. Dipaksa bayar. Wis langsung wis langsung wis. Tinggal nyingkring ngoten mawon. Nek kadang kan wong gak enak sungkan dipaksa. Dikira gratis. Bayar 400 real. Nggih. Sak reale 4.000. Ditutno nang hotel, gak bawa uang diterno nang hotel ditutno. Wah niku ngono pake preman iki. Gak wedi dosa padahal wong Indonesia nduk kono iku hati-hati aja kerentek elek aja nduk kono malah digawe elek malahan kan. Ya mungkin dheweke wis gak ono kualat-kualate soalnya wis kebal wisan nggih. Wis kebal karo kualat. Jadi harus di sebelah kiri wal ibtida'u bil hajaril aswad. Ngawitine iku kelawan Hajar Aswad. Nek teko liyane Hajar Aswad gak dihitung. Baru dihitung setat dari Hajar Aswad. Nek sak mangke dikei lampu hijau sebelah kanane hijau. Kadang Hajar Aswad kan ketutup. Lampu hijau sebelah kanan nduk masjid pojok ndukur ngoten niku gawe pengingat. Beke muter iku lali nggih. Hajar Aswad pinggir endi yo? Ketutupan wong nggih. Jenenge wong pertama kali nduk anu niku kadang bingung posisi Hajar Aswad iku sing kono apa sing kono, pojok kono apa pojok kono ketutupan wong akeh mboten ketok dheweke ado. Nah niku bener niku dikai lampu ijo ngoten niku. Iya pinter wong-wong iki. Bid'ah niku ya termasuk. Wa muhadzatuhu lan ngencengi Hajar Aswad bijami ibadani kelawan sekabehane badane. Dadi waktu mulai niku awake niki didepno ngenten. Jadi badannya itu dihadapkan kepada lurus Hajar Aswad ngenten baru mulai bismillahi Allahu akbar. Nek ndongae gak wajib, sing penting mulaine niku. Doa-doanya ndak ada yang wajib, beda karo salat.
Nek salat enten rukun qauli, haji mboten enten rukun qauli. Yo doa banyak sekali tapi semuanya ndak wajib. Nggih. Wa kaunuhu sab'an lan anane tawaf iku sab'an ping 7. Lah niku ngitunge ya kudu sing temenanan nggih. Mbo ya apa carane niku. Nggih jarine ngoten kan siji ngoten. Kok anu maneh loro ngoten. Nek gak dititeni kan 7, aku mang oleh piro akhire gak mari-mari. Kan nek ragu kaya salat niku kan. Aku oleh 4 apa oleh 3? 3 kan muter maneng. Engko oleh 5, iki 5 apa 6? 5 muter maneng. Engko 7, 7 apa 6? 6 muter maneng gak mari-mari. Wayahe 7 iso 14. Oleh 1 apa loro? 1. Engko oleh loro. Loro apa 3? Loro. Ya akhire kan 14 iso-iso ngono. Kudu dititeni betul wis nggawe jari nek wis dicekel ngene wis iki 1, engko muter loro langsung ngene wis. Dadi mlaku karo ngenten. Beke lalian nggih. Nek wong akeh kan iso takon. Wong umroh itu napa tawaf itu boleh bicara. Oleh piro iki, Mang? Nek sak rombongan kan enak nggih. 6, 6. Nah, kabeh muni 6 ya wis sing lali wis manut ae. Nggih. Niku enak nek rombongan, nek ijenan nggih. Nek ijenan lali kan lali dhewe, takon sapa? Saya dapat berapa, Pak? Ya mbo sampean oleh piro? Wong sampean muter dhewe kok. Nggih. Wa kaunuhu dakhilal masjidi lan anane tawaf iku ing dalem jero masjid. Saniki masjidnya luas. Nggih. Dulu awal-awal perluasan itu ya mesti kontroversi. Apakah wilayah perluasan itu masuk dalam kategori masjid? Sehingga kalau tawaf nggih. Dulu itu napa Safa Marwah itu pisah karo masjid. Bahkan dulu itu gerbang Babus Salam itu saiki berada di tengah Matof iku. Nggone tawaf iku biyen ana Babus Salam. Tapi sudah hilang, sudah masuk area masjid. Bahkan masjidnya diperluaskan. Nek melok standar bahwa masjid iku yo nek perluasan berarti yo jenenge masjid ya berarti melok masjid. Gak berdasarkan batas masjid awal, gak mungkin kan. Wonge tambah akeh. Nggih. Termasuk sa'i iku mas'a iku tempat sa'i itu kan sekarang berlipat-lipat dari tempat sa'i yang asal biyen. Nggih. Cara biyen iku oma-oma diterabas gawe tempat sa'i. Jadi sa'i yang sekarang itu betul-betul lebar. Apalagi ditingkatkan. Sa'i niku kan tingkat 4. Nggih. Nah, ngoten niku yo karena kondisional nek di bawah ndak muat ya jangan memaksa malah bahaya kan. Maksudnya ojo duwe paham sing nduk-ndukur iku gak sah iku ngono iku nggih ojo nggih. Ojo walaupun iku kaunuhu dakhilal masjid, di dalam masjid. Nggih. Lah nek tawafe nduk njabane masjid mboten. Nek sak mangke ndak mungkin karena wis buntu gandeng karo rumah sakit. Sekarang nek kula umroh 2019 niku masih bisa. Nggih. Kula kali istri niku begitu datang niku setelah nduk jero niku hari berikutnya ayo Dek cek tahu muteri Masjidil Haram. Masjid Nabawi sudah dadi nduk Masjid Nabawi niku mlaku-mlaku jerone masjid wis, mlaku-mlaku muteri masjid cek ero masjid teko njaba iku mutere ya apa nggih. Nah niku Masjidil Haram masih bisa, malah ketemu wong Sampang nih waktu nggarap proyek. Sakniki sudah jadi, sudah tertutup. Muter njabane wis mboten iso. Kecuali naik mobil, tapi ndak luar Masjidil Haram nggih keliling muter wado. Nek 2019 niku masih bisa. Terakhir niku corona niku dikebut tambahan. Nggih. Gak ono jamaah haji niku malah kesempatan untuk ngebut malah narap niku. Mboten pekerjae prai mboten, malah pekerjae niku kerja terus. Nah niku ngoten, dakhilal masjid. Meskipun di lantai atas, orang-orang yang niki sing gawe kursi roda niku kan tawafnya di lantai atas niku. Tapi bayari wong, nggih, bayari wong atau nek keluargane dhewe gelem nggih. Nah niku kula ndak nyoba nek niku nggih.
Soale ping 7 tawaf ping 7 teko lantai atas niku titik terluar dari tawaf niku. Sing nduk tengah iki wis lumayan muter ping 7 niku nggih. Cara iki ping 7 niki paling ping 1. Sing ngowat iki paling ping 1 iki wis oleh ping 7 iki sik ping 1. Nggih. Tapi kalau masih di area dalam masjid masih disebut tawaf. Maksudnya ngoten nggih. Nek sing kula lakoni kali istri kula niku umpama ping 7 gak iso diarani tawaf karena posisinya di luar masjid. Nah niku ngoten. Wa kaunu kharijal baiti wasyadzar wani. Lan anane tawaf iku kharijal baiti njabane Ka'bah. Dadi ana jerone masjid ana njabane Ka'bah. Maksudnya ngenten, misalnya kayak Pak Jokowi kapanane kan oleh melbu Ka'bah nggih. Terus dheweke muter nduk jero Ka'bah ping 7, ya iku gak diarani tawaf. Tawaf kok nduk jerone Ka'bah. Dadi diizini melbu Ka'bah terus nduk jerone Ka'bah ping 7. Nduk jero niki temboke Ka'bah. Dheweke muter, lah niku mboten tawaf. Niku maksude kharijal baiti, nggih. Maksude kharijal baiti ku njabane Ka'bah. Wasyadarwani lan sadarwan. Sadarwan niku dinding niki nduk. Dadi niki Ka'bah. Nduk pinggire Ka'bah niku ana tembok. Ana tembok pendek. Niki Ka'bah, niki dindinge Ka'bah. Lah niki ana tembok pendek ngeten. Niki sing biasane dipenek nek wong kepingin ngambung Hajar Aswad niku royokan menek niki. Sebab gak didesek. Gandolane napa kiswahe Ka'bah niku gandoli kan mlaku kaya kerang ngono, kaya monyet ngono. Enak. Niku baris-baris niki aman, gak diserondol. Tapi yo gak sopan niku mang ya. Tapi wong jenenge kepingin wis gak peduli sopan, sing penting tau ngambung Hajar Aswad kan mosok merono ado-ado bayar-bayar ngambung Hajar Aswad gak iso kan wong terobsesi nggih ya. Nggih. Terobsesi wis apapun yang terjadi saya harus bisa mencium Hajar Aswad ya gak apa-apa wong panjen bayar larang ya. Hitungannya kan hitungan bisnis, bayar larang gak ngambung Hajar Aswad kaya apa ngoten kan. Padahal sunah mawon. Nah niki ana wong tawaf nggih niku mulane bahaya nek gak ngerti memaksa diri mencium Hajar Aswad dalam posisi tawafnya belum selesai 7 apalagi haji. Niku rawan. Begitu dia naik nduk kene ini gak dihitung tawaf niki. Karena niku sadarwan niku wau, sadarwan niki tembok niki menek niki wau. Gak dihitung tawaf. Nggih. Nah niku ngoten. Wal khijri. Lah niki enake awak dhewe durung haji wis belajar ilmu haji. Ya itu titik-titik niku wis ngerti. Engko kari pas haji ditambahi manasik tambah mantep kan. Wal khijri lan khijr Ismail. Dadi lah nek niki kula diparingi kesempatan iso salat nduk jero khijr. Dadi khijr Ismail niku pas nduk Talang Mas ngene niki Talang Mas. Gawe nek udan alirane niku lugure nduk khijr Ismail niki melingkar. Niki ada pintu. Kalau sekarang ada pintunya, nek dulu ndak ada pintu. Dulu mek ana lingkaran ngonten tok. Sehingga wong iso mbobol. Mulane saiki bagus nggih. Wong Arab Saudi niku bagus. Jadi wong Wahabi ku ya ana apike ya ana eleke. Niku dikai pintu niki. Nggih, niki dikai pintu. Lah kalau ada orang yang ketika tawaf niku nek tawaf kudune nduk njabane Khijr Ismail niki. Dadi modele ndak betul nek mriki sok cidek. Engko tutuk mriki rada ado ngenten karena ada Khijr Ismail. Niku harus begitu ndak boleh wah kesuwen adek mbobol iki mumpung dibuka mbobol kene ae. Ndak sah tawafnya karena napa ndak di luar Khijr Ismail nggih. Kula waktu niku salat zuhur pas tawaf ngonten tawaf nggih tawaf biasa wis mboten umrah.